Kita kok meneh iki. Se. Lho ya model apa apik men kuwi? Mas Riko Wahyandika duwe anyar meneh jebule lho. Panda lho. Model apa, Mas? Panda. Model panda. Wah, iya iki panda iki apik tenan iki. Ya, enteni, Mas. Mas Riko duwe panda. Sing geret karo sing geret Mas Jati lho lho. Nah. Mas Jati sing geret. Panas kok cik anok lah. Wis ora apa-apa. Mumpung badhe diterus-teruske. Lah tes drep. Persiapan yuk. Weh balap loh. Santai. Minggu banget. Senarmu. Senare. Walah lemas. Angene. Ngalung. Timbang kesangkut lur. Ya, bahaya parah. Dewa. Iki setene lupa Mas lho. Santai. Kalau bombes ya Mas ya. Wingi settingane terus ya angin cilik ya Mas ya. Nanging ya iki dilalah badhe ya piye meneh. Wis kene wae. Iki kata-kata kanggo suwangan panda wis ngono wae piye iki. Kelemesen lur. Kelemesen ora penak ya, penak sing tegang ngono ya kanggo ya. Kan jajal diulur meneh lho. Bisa lek. Nah ya. Bedhe suarane tapi. Ngetor ya Pak, pakai ngetor banget ya. Iki tekaneh lur. Weh, teko meneh iki. Iki langsung ada teko meneh iki kesempatan uga akeh iki. Tak review nisan gune pas bagus legrek karepe. Rusak munggah. Iki Mas Bagus padake dipat. Iki waduh ngeblur sithik. Mas Bagus Mas Ipan piye Mas? Babon iki samane putih. Iya, babon umene anu. Botol ijo. Oh iya, iki botol apa to Mas iki? Botol Sprite. Botol Sprite. Suarane wor. Wah, model uglukan ngurur ngono ya. Oke, langsung tak anteni iki. Mas. Langsung petek. Iki karo Mas Niko. Niko Kurniawati. Iki duwe suwanake lho, duwe Batman, duwe Putri Duyung ya duwe. Tenan gak hapus ya aku. Nek suwahane mbok karantina ya. Ora diunggahke. Ora pandemi. Lah pandane kuasai. Iki langsung arep digeret nggone Mas Rian, Mas Ipan. Iya. Mas Akil gak nggih layangan. Gak. Oke. Persiapan toto. Rada arene gak apa ya, Mas? Wanu, kalau mesin awake saya apa ya? Mulai rada anu. Mas ya. Evan. Ayo. Santai. Yuk, geret. Balap dong, Mas. Sendarane balap tenan, Lur. Wah. Kuning ya rapate keton. Tuar. Sehe angin ngembek. Oh ya, apik tenan rame tenan iki. Pandane. Santai lah ujak kabeh iki aku. Pandane kuasai. Cek lho iki. Sik angene untuk kok meneh, angene ilang-ilang mari. Nek ora ilang-ilang langsung dadi jane. Balik. Kosor. Santai. Mulai gak dadi. Se. Sendarane deplah. Santai, baleni nel. Laske. Laske wae. Blek lur, gagal tayang. Gagal tayang kok kedua kalinya. Santai.
Untuk reviewne iki mangangene marai telat. Nek ora telat tetep munggah lho. Ngono. Soale iki wis tes-tesan bolak-balik wis ready kok. Gawean dhewe model babon gini Mas Rian. Duwe akeh wong lho. Oke. Siap.